Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Faslun utawi kiku fasal suci wal mashu utai ngusap alal khufaini ing atase muzah loro. Muzah itu ya yang dimaksud muzah di sini ya sepatu dari kulit atau tidak tembus air yang sampai menutup mata kaki dan kuat untuk digunakan berjalan. Itu namanya muzah. Jaizun iku wenang fil wudu'i ing dalam wudu la fi husli fardin ora kok ing dalam adus fardu au naflin utawa adus sunah wala fi izalati najasatin lan ora ing dalam ngilangi najis. Falau ajnaba mongko lamun junub sapa wong audumiyat utawa geten rijluhu sapa sikile wong faroda mongko ngarepno sapa wong almasha ing ngusap muzah badalan krana dadi ganti anhu rijli sangka basuh sikile ya lam yujuzi mongko ora cukup apa ngusap bala buddha balik ora kena ora utawa wajib minal ghusli sangka basuh. Kalau wajib basuh berarti kudu dilepas muzah. Wasara lan waisara kaulu apa dawane musannaf rupane jaizun wenang ana ghuslar rijlaini ing temen setuhune basuh sikil loro afdalu iku luwih utama minal mashi katimbang ngusap muzah. Fasal ini menerangkan mengusap dua muzah. Muzah itu hukumnya diperbolehkan ketika mengusap muzah itu hukumnya diperbolehkan ketika wudhu saja, bukan ketika mandi, baik mandi wajib atau mandi sunnah. Dan juga tidak diperbolehkan di dalam menghilangkan najis. Seandainya ya, contoh itu ada orang junub atau kakinya keluar darah, lalu ia bermaksud hendak mengusap muzah sebagai ganti dari pembasuhan kaki ketika wudhu, maka hukumnya tidak boleh, tetapi atau tetap harus dibasuh. Kata-kata penulis kitab ini yang berbunyi jaizun itu yang dimaksud diperbolehkan itu menunjukkan adanya sesuatu pengertian bahwa membasuh dua kaki itu lebih baik atau afdol ya bahasanya daripada mengusapnya ketika mengalami pendarahan kaki atau keadaan junub. Itu yang dimaksud, perlu digarisbawahi. Wa innama ya juyu lan angin semestine wenang masul khufaini apa ngusap muzah loro la ahadihima ora kok salah sijine khufaini fakot mongko bloko illa ayyakuna kejaba nyento ana apa muzah faqidal ukhra iku sepi kang weneh, maksudnya sing sijine nganggo sijine ora bisa salah satu syara itu kelawan telu pira-pira syarat. Rupane ayab tadi nyento nganggo sapa wong ai saksu tegese awa-awaan lubesahuma ing nganggo muzah loro badha kamali toharati ing dalam sawise sempurnane sesuci. Falau wasala mongko lamun basuh sapa wong rijlan ing sikil wa albasaha lan nganggukno iki memakaikan sapa wong ha ing sikile oleh nganggukno khufaha ing muzahe sikile utawa rijlan. Suma fa'ala mongko kari-kari agawe sapa wong bil ukhra kelawan kang weneh ya melakukan sama halnya ya memakaikan lagi kadzalika kok mengkono-mengkono wa albasaha ila akhiri lam yakfi mongko ora cukup apa lubesuhuma walawi betada'a lan lamun miwiti sapa wong lubesahuma ing nganggo muzah loro oleh miwiti ba'da kamali toharati ing dalem sawise sempurnane nglakoni sesuci. Suma adasa mongko kari-kari nanggung hadas sapa wong qabla wusuli rijli ing dalam sadurunge tumekane sikil oleh tumeka qadamal khufi ing delamaane muzah ya lam yujazi mongko ora cukup apa almashu ngusap. Bahwa hukum diperbolehkannya mengusap muzah itu hanya berlaku kedua-duanya muzah, bukan salah satu saja, kecuali apabila ia tidak mempunyai muzah yang sebelahnya, maksudnya karena hilang atau rusak ya, yang satunya memakai muzah, satunya tidak memakai muzah ya, itu yang dimaksud. Diperbolehkan mengusap muzah itu harus ada 3 syarat. 1. Hendaklah seseorang itu memulai memakai kedua muzahnya sehabis atau melakukan bersesuci dengan sempurna.
Maka seandainya orang tadi membasuh dulu kaki dan disusul memakai muzah yang sebelahnya, kemudian disusul melakukan pembasuhan pada kaki yang sebelah, lalu disusul memakai muzahnya yang sebelah lagi sebagaimana yang telah ia lakukan tadi, maka hal itu belum bisa dianggap cukup. Dan apabila ia memulai memakai muzah sesudah ia selesai bersesuci dengan sempurna, tetapi kemudian ia berhadas sebelum kakinya sampai ke tapak muzah, maka tidak diperbolehkan mengusapnya. Tapi perlu digarisbawahi itu boleh memakai muzah, dan ketika mau wudhu cukup diusap. Itu intinya ketika kita sebelum memakai muzah itu kita harus punya wudhu dulu, suci, baru itu kita memakai muzah. Gitu loh yang benar. Wa ayyakuna lan nyento ono apa muzah loro ayil khufani, tegese muzah loro satira ini iku nutupi karone, oleh nutupi lima hali ghuslil fardhi maring panggonane baso kefardunan, minal qadamaini sangka delamaan loro, bika bayihima kelawan kemiren qadamaini. Falau kana mongko lamun ono apa muzah loro dunal ka'baini iku ora sampai sak ngisore kemiren loro, kalmidasi koyok pantofel ku ya sepatu ya, lam yakfi mongko ora cukup almashu opo ngusap alaihima ing atase muzah loro. Wal muradu te perkara kang den karepno bisatiri kelawan lafat satir manane tutup, huna ing dalam kene panggonan alhailu iku aling-aling, lamani uruyati ora kok penghalang penglihatan. Wa yakuna lan yento ono asatru apa nutupi min jawani bil khufaini iku setengah saking sisih kiwa tengene muzah loro, lamin a'lahuma ora kok saking dhuwur-dhuwure muzah loro. 2. Yaitu muzah tersebut keadaannya harus bisa menutupi tempat atau bagian sekitar kaki yang harus dibasuh, maksudnya ketika wudhu, yaitu seperti dua tapak kaki beserta kedua mata kaki. Maka seandainya dua muzah tersebut atau hanya menutupi di bawah kedua mata kaki, seperti midas itu ya semacam sepatu yang hanya menutupi tapak kaki, tidak sampai menutupi kedua mata kaki, maka tidak bisa dianggap cukup mengusap kedua muzahnya. Adapun yang dimaksud dengan pengertian yang menutupi, maksudnya bahasanya satir di bab muzah ini ialah tutup yang menghalangi tembus air kulit, bukan tutup yang menghalangi penglihatan mata. Juga harus tutup yang bisa menutupi dari berbagai arah kedua muzah, bukan termasuk yang bagian atasnya. Wa ayyakuna lan yento ono apa muzah loro mimma iku setengah sangking opo wae yumkinu kang mungkin tatabuul masyi, opo nuli-nuline lumaku, alaihi ma ing atase muzah loro. Ini saya bacakan dulu ya. Litarodudi musafirin maring mider-mideri wong sing lelungan, oleh lungan fi hawaiji ing dalam pira-pira kebutuhane musafir. Kebutuhane musafir min hatin sangka labuh utawa meneng ya, watir utawa labuh lah basa Jawa kramane biyen, watir halin lan perjalanan, wa yukhadhu lan dialap min kalamil musannifi saking dawane musannif apa kaunuhuma anane muzah loro qawiyaini iku kuat karone, oleh kuat bihaitsu yamna'ani kelawan sekirane ngalang-alangi apa muzah loro oleh ngalang-alangi nufudzal ma'i ing tembuse banyu. Wa istaratu lan disyaratno aildon kelawan maneh taharatuhuma apa sucine muzah loro, walau la bisa lan lamun nganggo sapa wong khufan ing muzah fauqa khufin ing dalam sakndure muzah liyane, maksudnya double muzah ya, li syiddatil bardi krana buangete adem, maksudnya anyep nek basa kene, masalan kelawan perumpamane. Fain kana mongko lamun ono al a'la apa muzah sing bagian dhuwur solihan iku patut lil mashai maring usap, patut maksudnya pantas dikatakan muzah yang bisa menutupi itu. Dunal asfali ora kok sak ngisore muzah sing ngisor, soha mongko sah al mashu apa ngusap alal a'la ing atase muzah sing dhuwur. Wa ing kana lamun ono al asfalu apa muzah sing ngisor solihan iku sing patut lil mashai maring usape
dunal a'la ora kok muzah sing dhuwur. Ya famasaha mongko kena ngusap sapa wong al asfala ing muzah sing bagian ngisor. Sahha mongko sah apa wong ngusap muzah. Awil a'la utawa muzah sing bagian dhuwur fawasala mongko tumeka utawa temeka al balalu apa teles-teles. Oleh tumeka lil asfali maring muzah sing ngisor ya sahha mongko sah apa ngusape. In qasoda lamun nejo sapa wong al asfala ing muzah sing ngisor. Al qasoda utawa nejo sapa wong huma ing al a'la wal asfal. Ma'an kelawan bareng utawa ing dalem bebarengan. La in qasoda ora lamun nejo sapa wong al a'la ing muzah sing bagian dhuwur fakot mongko bloko. Wa ilam yaksid lan lamun ora nejo sapa wong wahidan ing salah sijine min huma sangka al a'la wal asfal. Bal qasoda balik nejo sapa wong almasha ing ngusap muzah fil jumlati ing dalam gemblengan sekeluruhan langsung aja ajza mongko cukup apa ngusap fil as-sahih ing dalam kaul sing luwih sahih. Kedua yang syarat ketiga yaitu kedua muzah tersebut hendaklah terbuat dari bahan atau model yang sedemikian rupa yang memungkinkan bisa menjamin atau bagi pemakainya kelancaran di atas kedua muzah tersebut untuk berjalan-jalan ke sana kemari, berputar-putar sebagaimana biasa yang dilakukan oleh seorang musafir untuk memenuhi berbagai kebutuhannya. Contoh ya termasuk angkat junjung lah dan jalan pulang pergi untuk sampai ke tujuan. Dari uraian musonef tersebut dapat ditarik suatu kesimpulan bahwa keadaan kedua muzah tersebut hendaklah terdiri dari bahan yang kuat. Berarti intisarinya muzah itu yang barangnya kudu kuat atau berkualitas yang baik, sekiranya dapat mencegah tembusnya air atau tembus ke kulit. Dan juga disyaratkan kedua muzah tersebut harus cuci. Seandainya ada seseorang ya memakai muzah di atas muzah lain, double atau rangkap dua karena atau udara sangat dingin misalnya ya tuh. Maka apabila muzah yang sebelah atas keadaannya bagus atau kuat, maksudnya sesuai untuk diusap, maka tanpa mengusap yang sebelah bawah sudah dianggap sah pengusapan tersebut. Dan jika muzah yang sebelah bawah itu lebih sesuai atau karena kuat dan bagus kualitasnya ya untuk diusap, lalu orang itu mengusap muzah yang sebelah bawah, maka usapannya sudah dianggap sah. Atau seandainya ya orang itu mengusap yang sebelah atas atau tetapi lalu basa-basanya dapat menembus pada muzah yang ada di bagian bawah, maka sudah bisa dianggap sah. Jika orang itu sengaja muzah yang ada di bagian bawah tersebut atau setidaknya lah kedua-duanya muzah yang dipakai disengaja untuk diusap secara bersamaan, tidak dianggap sah apabila ia hanya sengaja niat mengusap muzah yang ada di atas saja. Dan apabila tanpa ada niat mengusap salah satu akan tetapi seseorang niat mengusap muzah secara keseluruhan tanpa dirinci, maka demikian itu justru bisa dianggap cukup atau sah usapannya ya menurut pendapat ashab. Wayam sahu lan ngusap sopo al mukimu wong sing netep, maksudnya di tempat, yauman ing dalam sedina walailatan lan ing dalam sewengi. Wayam sahulan kena ngusap sapa al musafir wong sing lelungan salah satu ayamin ing dalam telu pira-pira dina bilayalihina kelawan pira-pira bengine salah satu ayam. Al mutasfilati kang sambung biha kelawan salah satu ayam. Sawaon iku padha uga taqaddamat utawi arep nyento dingine apa layalihinna au ta'akharat utawa akhir apa layalihinna. Wabtidaul muddati lan utawi kawitane mangsa aitu sabu tegese diwilang-wilang min haini yuhditsu saking mongsane hadas sapa wong. Min haini yuhditsu iku saking mangsa hadas sapa wong. Mining qidhail hadasi tegese saking tutuke hadas alkaini kang ana ba'da tamamil lubsil khufaini ing dalam sause sempurnane nganggo muzah loro. Lamini betida il hadasi ora kok saking kawitane hadas. Walam min waktil mashi lan ora saking wektune ngusap muzah. Walam mini betida ilupsi lan ora saking kawitane nganggo muzah.
wal asi utahi wong sing maksiat bisafari kelawan lelungan wal haimu lan wong kepaung ki wong sing ora di tujuan yamsahane iku ngusap karone masha mukimin kelawan koyok ngusape wong sing netep wadaimul hadasi utai wong sing langgeng hadase ida ahdasa iku ing dalem nalikane nanggung hadas sapa daimul hadas wong sing selalu hadas ba'da lubsil khufi ing dalam sause nganggo muzah hadasan krana hadase akhara kang weneh ma'a hadasihi ing dalam sertane hadase wong adaimi kang langgeng qabla ayusalliya ing dalam sadurunge nyentos salat sapa wong bihi kelawan keadaan suci fardhon iku salat fardu yamsahu kang ngusap sapa wong wa yastabihulan amrih kewenangan sapa wong maing apa wae kana kang ana apa mayastabihu iku amrih wenange wong hu ing ma lau baqiya lamun isih kari utawa sisa lamun saya tetep tuhru apa keadaan sucine wong alladzi kang la bisa kang nganggo sapa wong alaihi ing atase keadaan tuhruhu keadaan suci maksudnya khufaihi ing oleh nganggo ing mujah lorone wong wa hale utai makana yastabihuhu lau baqiya turu fardun iku fardu siji wa nafilu lan pira-pira kesunahan bagi orang yang mukim, maksudnya orang yang tinggal tetap di tempat ia berdomisili, maksudnya diperkenankan mengusap muzah selama sehari semalam. Sedang bagi orang yang bepergian diperkenankan mengusap muzah selama 3 hari 3 malam secara berantai, tak berselang. Bagi malam harinya atau mengusapnya itu dimulai dari malam harinya dahulu, atau yang malam hari menjadi usapan yang terakhir kali, atau mengusap muzah dimulai siang harinya. Adapun waktu mengusap muzah itu ditinjau atau dihitung sejak orang itu hadas. Maksudnya begini, semenjak selesai hadas habis memakai kedua muzah secara sempurna. Tidak dihitung dari semenjak orang itu mulai hadas, juga tidak dihitung dari waktu mengusap muzah, juga tidak dihitung dari memulai memakai muzah. Orang yang maksiat kepergiannya dan orang yang tersesat arah kepaung ya, tidak punya tujuan kalau bahasa Jawa. Mereka itu diperkenankan mengusap muzah sebagaimana yang berlaku bagi orang yang mukim. Orang yang senantiasa dalam keadaan hadas ketika ia hadas yang lain di samping hadas yang selama itu senantiasa dialami sebelum ia melakukan sholat fardu dengan menggunakan wudhu di mana ia baru saja hadas itu, maka ia atau ketika wudhu lagi diperkenankan mengusap muzah dan diperkenankan atau pula melakukan ibadah yang olehnya perlu dilakukan berupa satu sholat fardu dan beberapa ibadah sunnah. Atau demikian itu jika ia masih dalam keadaan suci dari hadas karena wudhu yang ia telah memakai kedua muzahnya atau sewaktu wudhu yang kedua tadi. Falau sholah mongko lamun sholat sapa wong bituhri kelawan keadaan sucine wong fardhon ing sholat fardu qabla ayudisa ing dalam sadurunge nyentuh hadas sapa wong masaha mongko kena ngusap sapa wong wastabahalan amrih nglakoni kewenangan sapa wong nawafila ing pira-pira salat sunah faqat mongko bloko fa'in masaha mongko lamun ngusap sapa wong ai saksu tegese awawan fil hadori ing dalem omah summa safara mongko kari-kari lelungan sapa wong au masaha utawa ngusap sapa wong fi safari ing dalem lelungan summa aqama mongko kari-kari netep sapa wong qabla mudhiyin yaumin ing dalem sadurunge lewate sedina walailatin lan lewate wengi ya tamma mongko nyempurnana sapa wong masha mukimin kelawan kaya ngusape wong sing netep. Maka apabila ia atau hadas tetapi sehabis melakukan sholat fardu dengan menggunakan wudhunya yang pertama sebelum mulai memakai wudhu muzah, maksudnya sebelum ia hadas ketika ia wudhu lagi maksudnya, maka ia diperkenankan mengusap muzahnya dan melakukan ibadah sunnah saja. Apabila ada seorang sewaktu ia berada di rumah ia mengusap muzahnya, kemudian ia hendak bepergian atau sewaktu bepergian ia mulai mengusap muzahnya, kemudian ia mukim sebelum lewat sehari semalam, maka sesudah itu ia harus menyempurnakan atau meneruskan mengusap muzah seperti yang berlaku untuk orang yang mukim.
Wal wajibu utai perkara kang wajib fi mashil khufi ing dalem ngusap muzah ma iku apa wae telaku kang dimutlakno alaihi ngatasé ma apa ismul mashi apa penyebutane ngusap wae agar dimaksud ngusap ya ngusap itu idza kana ing dalem nalikane ana apa ngusap ala dhahiril khufi iku tetep ing ngatasé dhuwur-dhuwure muzah wala yujzi ulan ora diwilang cukup al mashu apa ngusap oleh ora diwilang cukup ala batinihi ing atase jero-jerone muzah wala ala akibil khufi lan ora ing atase tungkae muzah apa tumit ya wala ala harfi lan ora ing atase pinggir-pinggire muzah wala ala asfalihi lan ora ing atase ngisor-ngisore muzah begini ya. Yang wajib dalam hal mengusap muzah ini ialah suatu pekerjaan atau mengusap yang sudah bisa dianggap sebagai mengusap. Maksudnya menurut penilaian kebanyakan orang itu disebut mengusap ya sudah. Apabila usapan itu dilakukan untuk bagian yang ada di sebelah permukaan atau atas muzah dan tidak bisa dianggap cukup. Mengusap muzah pada bagian dalamnya juga tidak pada bagian belakang tumit, juga tidak pada bagian pinggir dan juga tidak pada bagian tapak kaki muzah saja. Atau jadi secara keseluruhan bagian muka muzah itu harus diusap gitu. Wasunnatu utai sunai fi mashihi ing dalam ngusap muzah iku ayakuna nyento ana apa mashihi utawa ngusape khututan iku garis-garis. Garis-garis maksudnya tangane iku dijebero terus dicelupno banyu terus diusap-usapno iku garis-garis maksudnya ya garis-garis. Bi ayu farija gambaran nyentem benggangno sapa almasihu sapa wong sing ngusap muzah oleh benggangno baina asabihi ing dalam antarane pira-pira drijine wong wala yadummu lan ora kena gegemno tangane sapa wong ha ing asabihi. Maksudnya gini, dan sunahnya melakukan mengusap muzah itu hendaknya dilakukan dengan cara menggaris-garis. Misalnya ya, orang yang mengusap muzahnya itu berusaha untuk merenggangkan di antara beberapa jari-jarinya. Dan ia tidak merapatkan, maksudnya menggenggamkan jari-jari. Waya betulu lan batal almashu opo ngusap muzah. Maksudnya ai alal khufaini ing atase muzah loro. Bi salah satu asa kelawan telu pira-pira perkara. Bikhol ahima rupane sebab copote muzah loro ay khol ahadima utawa copote salah sijine muzah loro awin khilaihi utawa nyopote copote dhewe muzah au khurujil khufi utawa metune muzah an salahiyatil mashi sangka patote ngusap kata kharrukihi kaya suweke muzah. Wan qida'il muddati lan tutuke mongso musab sudah batas waktunya sudah selesai fi wa fi ba'dhi nusakhilan dalam sebagian tulodo utahe nggo lafat muddatil mashi mongso ning usap min yaumin sanga sedina walailatin lan sungi limukimin maring wong sing netep nang omah wa salah sati ayamin lan telu pira-pira dina bilayaliha kelawan pira-pira wong ini salah satu ayam limusafirin maring wong sing lelungan wa bi'auru dimalan kelawan anyar tekone apa wae yujibu kang majib no apa ma'al ghusla ing adus contone kajanabaten kok keadaan jinabat au haidin utawa haid au nifasin utawa nifas lilabi sil khufi maring wong sing nganggo muzah. Gini, hukum diperbolehkannya mengusap dua muzah tersebut bisa batal disebabkan oleh tiga faktor itu. Satu, sebab melepaskan kedua muzah atau melepas salah satu dari kedua muzah tersebut atau terlepasnya muzah atau dengan sendirinya itu atau keluarnya muzah dari kondisi yang baik atau layak untuk diusap muzah sudah rusak parah maksudnya misalnya karena muzah itu terbakar. Yang dua, sebab masa diperkenakannya untuk mengusap muzah sudah habis, waktu masanya itu sudah habis. Sebagian redaksi yang terdapat di dalam kitab yang lain itu habisnya masa diperkenankannya mengusap muzah, yakni sehari semalam untuk orang mukim dan 3 hari 3 malam untuk orang yang musafir. 3, sebab tiba-tiba datang perkara yang menyebabkan wajib mandi atau mandi besar itu seperti sedang jinabat atau haid atau nifas bagi orang yang memakai muzah itu harus dilepas baru mandi. Pun buatan kula terangke macam-macam insyaallah pemirsa semuanya sudah paham, hanya sedikit nostalgia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.